Ya, iya, ternyata Mas Rokim. Dan. Enggak PC. Dan. Yuk, PC angin. Mbak ngarep mah, kowe yang ngamburi. Mbok ternyata nggih pick up ya? Hah? Mbak ngarep, aja Pak Buri. Yo ngono, cepek gelem budal ya oke. Engko rene ne, yo. Kok beracara rene ora ngono. Dadase no. Geger dulu. Piye to kira gelem medhuk. Ayo medhuk sik. Dang. Yo. Ngomong apa digoleki begitu. Panas iki lho. Malam mingguan apa ora? Rene kono. Tak baturi. Masih Ayo kae lho rono. Dang rewang sik. Tak baturi. Dang. Ombak ngene kono. Oh, wala sik ora opo kok. Ombak ngene kono yo. Ayo betah. Enggak aku lak ngono kuwi. Pedang jero eh. Kono lho kakak, tak baturi ayo. Aku masuk. Apa nih si kepesing-pesing? Ngopone? Banyak kepesing-pesing. Panas iki lho, Yo lho kok kono sih ambek ombak. Ngopi tok, ngopi tok, ngopi tok. Yo. Dang sing mana nek diomongi? Ayo. Ya medhuk ndang medhuk. Kok di paman kapore ini sampean golek. Ndang medhuk. Rocky ora ngatasi. Aku ora ngatasi, omblek turun tangan iki. Panas iki lho. Kok tak gendong ombak yo. Ndang gendong. Ya gendong. Ya apa den koyo ngono iki? Panas. Panas iki. Ginjal-ginjal kepanasan nanti meng. Beda lo om lera gelem kok ben diparamni dijak gerem tok ae. Nangis kan. Motor iki iki. Ya aku pengen kakene iki. Kono rene ya. Kayak suwi kan katakan kulo kayak ya ora. Nggih. Dang medhuk sik. Tampil ngono iki. Dang. Nah, jure kangen ke lho. Kok emoh to? Gak kangen karo Pak Padi. Kan mang. Kira sudah rewangi ya iki. Yo, Oh, pinter Mas tuh apa? Ambil Mas Black kono, ambil Om Black. Ada mes apa? Ini di biji itu, Rocky bener nih. Diwi Hakim. Nggih, mboten gelem. Niku wau. Gelem terus kok kene Rocky telepon. Nggih, mboten purun medhuk niku wau. Ya iya. Iya, Pak. Ternere wang nek Om, budal ngalor nek Om. Dal ngalor nek. Ngalor ya. Rewang ya. Rewang nek ya. Ya Om, terno ngalor Om lek. Aduh, ora gelem tenan.
Wah, meko kayak sikile. Ora gelem. Ket. Omblek barang moro ora dikane ora gelem medhuk. Malah mlayu mlaku mulih malahan. Kok ora gelem rewangi nyapa? Heh? Dihalusi gak gelem, malah guyu. piye? Diomongi. Wes rasah melu nek janjine Wes Tinggal ya, nyanyi tinggal ya lek dolan-dolan kok. Wis ora usah turuti. Wis ora usah jak bangunan, wis ora usah jak golek wis tinggal ya. Wis ra manut tok nek Om. Gitu. Karepmu piye? Heh? Belum rewangi nyapa? Piye maksudnya mung jarene janjine diteren Pak Pickup heeh, kok kono njaluk mulene. dihalusi gak gelem, malah guyu. Diomongi. Wes rasah melu nyandi-nyandine ngomah ya saiki. Nyandi tinggal. Wis renek turut renek sing dituruti iki wisan. Tidak nyandi Udah jak bangunan, wis ora usah jak golek wis tinggal ya. Wes nyandi-nyandi rasa dijak Om. minggu kang aku diawari ora anu teh. Wes rasa bene ngono. Jan diomongi ra manut mau janjine iya. Saiki ra gelem budal. Pokoknya njaluk mulih. Piye ora manut ngono kuwi? Heh? Tenanan wis ra nek sing ngejak iki wisan. Wis mulai dina iki wis natu ning omah. Nandi-nandi ora dijak iki ya Om ya. Tokne Wis tokne. malah guyu lek diomong sing apik. Piye? Napa ora gelem? Bong kabeh ya. Wis diuter nggone Pak Dito kono ae. Lek ra kena diomongi jen ra manut blas. Ora nek sing ngejak, sapa ngejak? Oblak ra tau bengok lho. Ora nek sing gelem ngejak wisan. Orang jajan Wong rewang mah ibuke. Kok editerne rono jere heeh bar malah kon ngeterne mulih. Malah omblek barang kae dikongkon ngeterni. Rasa guyu. Ayo, gak ngecet tau ya. Gak labang. Sekuntet aku abang biyene. Wis dijane bir dadi manusia purba kono. Klambine tereme Pak Dito kono engko lemarine. Manut apa ora medhok manut. Yo, busung rono ya Pak, kano Om. Busung rono ya wis. Murka iki wisan. Ora rewang lak bong katine. Murka iki wisan aku. Piye? Lah mah ditene kono nyapa kon njaluk mulih. Hah? Murka iki wisan. Oblak ora tau bengok-bengok iku bengok-bengok. Lah ya. Kapok senane omblek. Ora pahal ora jarang. Bang tenan ora? Ya sak dikok tase. Terne omblek kono. Yo. Rewang ora iki? Yo. Dan terne omblek. Tenanan lek ra manut. Wis. Cukup sampai di sini tuh, ya. Sampai Ramanut cukup sampai di sini kita tuh. Wes ndak enek acara malam minggu wes ndak enek. Ndak tadi omblek.
Budal nih. Jan sing ontran kan. Kembali lagi rewang nih, klambine arepe di nganu jebong karo Caca. Dikek ngono Pak Gito. Klambine jare ngono Pak Gito. Oh, lah ra gemrewang ngene ibuke klambine dibong. Dikek ngono Pak Gito ya. Oh, ora gemrewang ora gemana sampe mas-mas awas. Ayo pokoke cocok rewang sik. Pokoke gelem diomongi manut aman, gak boleh pekecot iki. Ora manut tak bong kabeh. Gadisku, bubu penae. Bubu aja karo mamno. Mame dia habisnya saya duduk, ge bubu. Nah, habisnya saya kui duduk se. Duduk. Nah, kalau wis habis di mam. Kalau wis habis di mam lagi bubu, habisnya se. Apa kui? Nogosari. Gimana wis mandi pa urung? Urung. Engko mandi sore ya. Iki aku arepe ngeterne sego genem bae. Lah sampean ning omah engko dijak geren. Mana sih yang kali? Mantes mulih ngarit roh man. Ngaret. Heeh. Sami. Mbah Sami ning omah. Ning omahe ibuke kono. Urung mantau wong iki babu ya, awan-awan. Heeh, ora sarek nyandi-nyandi lho bubuk kene ya. Wes ge babu. Enak ya wi. Kok seneng men. Mana sih yang kali? Mana ning omah? Ngaret. Wes. Wes ben sapolae penting seneng kene. Seneng iki jan. Itu dak drama sik lho. Maca apa kuwi? Maca komen. Maca komen. Cara ini persiapan buat nanti malam 100 harinya ibu E. Karo mama apa kuwi? Nogosari. Nogosari. Nogosari ini kan. Lek mama mbek duduk no, lek mama mbek duduk no. Nah, mbek pasan ngono. Yo kene no wis ngene kono. Pindah enggone. Kene duduk kene. Wes duduk kono. Nunggu natu sik iki ben anteng sik ning kene. Nyawa tak guyu Ditunggoni malah guyu. Kepekecat sok malam minggu. Malam bengi sudah omongi ta karo Mas Tapo, malam minggu metu. Kepekecat. Enggak lah nakal neh kowe engko.